Ya kuwi mung lek son. Yo. Ayo bos. Mas Bri. Pasukanmu Mas Bri. Gampang lalian nih, rada rene tak ramut. Minggir titik. Iki rada angel ramutane, Cak Bri. Ini siapa cinta? Loh gak ero. Iya, ele beautiful ya. Heeh. Sabdo ditoratu. Ning sliramu. Kadya ing sisiku. Mugi Gusti tresnoku bakal ginawa mati. Sambungan itu bansos. Betul. Iki lek gak disambung ya ora mungkin mumi. Matur thank you bos. Susu modone gorong kurang sak cerit iki ya. Tak obatin dulu ya. Biar sembuh ya. Sabdo ditoratu. Brenge sliramu. Oke, matur suwun. Matur suwun dari rekan-rekan yang selalu kondusif di hari ini. Luar binasa.